Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acarane panggah mangan-mangan. Bengi iki aku mangan ijen, Lur. Bengi aku mangan ijen. Bojoku sik, mbok nanti nang tonggone ta opo? Menune rasah macam-macam, Lur. Ya. Menune rasah macam-macam. Cukup Bali telur. Bali telur. Ora wali. Paye. Senenganku iki. Paye. Ora lali meneh iki, ngombene tetep sakmene. Yo ben sehat. Aja kepengin, yo. Sik yo. Tak mangan sik, yo. Mangan dhisik. Ayo. Ngomong-ngomong endok. Endok saiki murah. Sak kilo 16.000, 17.000 wis oleh. Aku mbayangno. Lah sing peternake ndok lho ya sak nol. Pak ya gak oleh. Ora oleh untung, ora oleh balen. Sing tak sakno maneh iku pitike. Lah pitike kok gak cilite double lho ben dino ngendok kae. Iya toh? Sakno. Ngono lho. Mbok yo pas ngene iki ndok gawe harga standar ngono lho, misale wis dipatok koyo regane beras barang ngono iku kan enak toh lho. Dadi gak munggah mudun kadung munggah yo larang, kadung mudun yo kemurahan. Sakno petanine kalau sakno sing ngendok. Ya aku ndelok ya. Wong tok. Wong dudu wong ngene lah, mangan dhewe kono lho. Mangan dhewe kono lho. Mantul. Kali keselak aku. Ngoi. Tak mangan. Ayo. Iki padang mati. Duk, banyak putih. Dari itu seretan. Ah, banyak putih no. Mesti kok. Yang jero toples. Oh, jelan. Ini gitu, ngasih gak raito ayo. Mas mangan kiri kono. Males aku. Ngetoko-toko ngarai uang tok. Apa? Cilik. No. Mau cilik ae. Cek. Mesti ngesro ngene lho. Tak seneng aku. Ganggu ae. Cilik. Ayo. Ndi wae. Ka ono. Angan dhewe. Mesti lur. Enggak ra itu ayo bojone mangan. Ah. Ayo lho lawuh kaya ngene kok. Sampeyan dulur-dulurku
gelem tak nganu iki. Iki luwih suwe enak, Bro. Luwih suwe enak. Yo. Ya sik mung bali ndok ya sekarang apa-apa ya. Ya wis ndok nyel ngene iki mau dibali. Biasane kan ana tahune, ana tempene, ana apa wis males. Ndok nae. Bu arek-arek mung gelem mangan tak gak. Ngelak gelem mangan ya. Gitu. Kaliren. Ojo dingak no. Kok aku sik ana. Nah. Ben ngevlog belum piye yo. Yo, gampang. Nah. Mo. Parak. Hari jam. Hari mana? Aku ciri-cirinya masih gini loh, pokoknya kena pedes terus mesti keseretan, terus mesti keseretan. Maksudnya sudutnya lu ya makanan habisan. Habis tong seng lu habis mangan kaya ngene tok lho masih mek sego duduh bali ndok kreyek wis nikmate ya Allah alhamdulillah lur lur puji syukur nang Gusti Allah iki rezeki ada lagi terus bayak aku mau hilang mati ya Allah ya cukup bujuku temen lho bayak sama lho oh ya sih lho gak isu ya baliknya lho lek kanggone aku ya mari mangan terus ngombe terus ngerokok wah nikmate orang ngadu bila nikmate ya Allah ya Allah alhamdulillah dia topil alamin. Sarene aku wis mangan, wis mari, wis warek, ya. Jolali lur. Ya. Bondo donya mati ora digowo. Bondo donya mati ora digowo. Tak baleni loro ya. Mene awake dhewe matiku cuman bantal guling kloso iku lek digawani karo sing urip lek ora digawani ya cuman kain kafan
kapan lu pesen gulur ya monggo ayolah eling karo eling karo sak podo-podo ya aja lali like comment subscribe ya share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.